Ora nek dihapusi. Piye, Mas? Ibu. Loh, iki ibu lho kok diceluk Mas? Loh, piye to? Mantu kurang. Masalah. Kok celok emas iki lho. Aduh. Ber. Sunat. Mas, ora loro. Dipati rasa, Den. Oh. Bah, iya. Ora loro. Oh, rambe. Wes alhamdulillah, wes. Loro kagak. Gak loro belas. Amit. Rene. Sopo iki? Sampeyan niku tak goleki tambah nang kene Ndoro Ayu. Sampeyan niku digoreki Kanjeng temenku. Sik, awakmu kok diceluk Ndoro Ayu kuwi lho, CEO. Nek awakmu durung ngerti. Ya aku iki garwane Ki Demang. Lho, Demang ora Lho. Sawangane bojone Ndoro Demang iki. lho iki seksine, Mas. Ya opo, sampeyan niku digoleki ket mang tambah nang kene. Wis nang mulai ngono. Lho, apa Ndoro Demang apa anu nek perlu karo aku kok iso golek? Iya, sampeyan digoleki ket mang mari ngene mulai ambek aku. Niki napa Cak Perjil? Nggih kula. Angsal surat saking Ndoro Demang. Oh, Demang. Kapok kuwi urung bayar Bang Mekar jelas kowe. Iki tekan kono surat iki saiki iki guyon matone nek ceritane. Oh, ini ceritane. Percaya. Pun mboten usah kesuwen, kula tinggal mriko mriyen. Ning ngono aku tak balik sik. Nduk Lintang. Dalam. Makasih. Modelmu. Engko sing melok cerita apa ora iki ceritane iki? Ayo melok ora jane. Ya metune to, Mas. Oh iya kan ganti pakaian. Iya no. Iya. Ngono ya rabi banget Demang. Di sini apa? Kosong. Kok tapi iki entuk surat teko enek utusan apa piye ngono. Oh iya. Apa, Pak? Sik aku sok ngomong karo iki. Piye to omongan kok meneng iki? Iki lho Demang golek jenenge tukang calak. Lah aku ora duwe kenalan. Aman, Bro, aman sama saya. Duwe kenalan. Kenalan. Ayo. Siapa? Wis kok pokoke iku dibudani. Bisa golekne ya. Iya lho. Engko aku sing dadi calak, kowe combe. Aku. Kowe sing disunat kok gak kena ya. Wedok disunati. Kowe nek kene sendok, kowe kok ceritane kowe nek kene. Awakmu sebagai putri. Kowe kok putri, kowe sebagai putri, mari ngono terus kowe tekan sing teko kene batang. Waduh kok Kok batang to, Mas? Rol, tapi role Role ganteng. Role kuwi pangeran putrane. Wes pokoke intine ngono lah. Mula tak omong isik wong roh ceritane. Oke. Saksikan segmen selanjutnya masih bersama Guyon Maton. Lagunya Puspito Nololo. Aku tak maca, ayo. Iya. Apa nih? Mas? Aku gak dikek kopi belas kalau. Lah awakmu ora duduk pawon kok. Lah ya piye ta iki? Anu, Masa kene enek? Tuh kon-kone brasko nang omah kuwi ya. Beras tuh. Sehat, berasa kopinya. Ya tak oke sik. Oke, ayo Dek. Halo sayang. Lintang Koirudin. Sapa sampean? Kairo, masa Lintang kamu Kairo. masih sama aku? Aduh. Kamu udah gak sayang sama aku? Aku tetap sayang padamu sayang. Coba tangan kananmu mana sayang? Nih. Wow,
Ini cincin yang aku belikan dulu. Iya. Wow, tanganmu coba. Kok mampu bedek ya? Wah, aku tuh dari tadi udah persiapan ya. Dari tadi berangkat aku udah pakai parfum, udah dandan cantik. Masa kamu bilang bau sih? Sayang, Apa? Lintang Kairo. Iya. Kamu kok makin hari makin cantik. Sekikanku apa sayang? Apa aku gak dengar kamu tadi bilang apa? Wilo sing Kamu ditembak-tembak. tadi bilang skincare. Skincare apa? Skincare. Iya, omahmu kepung skincare. Oh. Apa skincaremu apa sayang? Aku pakai apa ya yang mahal itu loh, yang sampai 10 juta itu. Oh, setempat. Apa? Aku tuh pakai Dior. Apa? Dior. Dia tuh pakai Dion. Pakai Channel. Iya ya. Kamu yang bisa pakai brand- Dion. Apa? Jangan pakai Dion. Lah apa? Dior. Oh, bukan tis. Oh, kamu tuh udah ndek budek juga. Siapa bilang ndek? Iya, masa yang cewek tinggi, kamu yang cowok pendek sih? Enggak apa-apa, tapi yang tiap malam kan pas. Tua kok. Aku sok gila aku. Iya toh mas. Sayang, Dalam. kamu cinta sama aku? Cinta. Beneran cinta? Iya. Aku juga cinta padamu sayang. Gimana besok kalau kita nikah, kita jalan-jalan? Kemana? Gua jeglis. Gak mau aku. Malam pertama itu kita tuh harusnya tuh keluar negeri sayang. Gak mau keluar negeri aku sayang. Lah terus maunya kemana? Kamu ke Lampung aja ketinggalan pesawat. Apalagi ke Lampung. Coba omongin luar sama negeri. siapa? Gak apa-apa. Tapi cintamu hanya untukku kan? Iya sayang, I Bukan. love you. I love you too. Malu? Apa wis kena iki? Made celuk om. Om Ade. Sayang, Itu tuh kakek. kita besok ya, Iya. kamu akan kuajak ke rumahku mau nggak? Mau. Tenan? Iya. Kita ke rumahku kok gila tuh nyawang raiku. Oh, nah samen Gini loh sayang. anu. Nanti kamu tak kenalin. Ngapo nggih gelang iki? Lah rambut tukane ayo. Tak kayak gelang karet sak ini. Yo mas toh. Iya yo mas tenan. Besok kamu kuajak ke rumah orang tuaku. Iya. Piye? Sampeyan gelem ta? Mau. Tak kenal nih. Sampeyan cinta karo aku ora? Cinta mas. Aku juga cinta kamu. Sayang. Jangan nangis. Ngisi nih. Nangis sapa? Angusku rek mripat pari. Gini sayang, Iya. kita nggak usah berlama-lama di sini. Di sawang orang kita nanti gimana Iya. gitu. Nanti nggak penak ya. Kita Harusnya. pulang ke Kademangan. Iya. Sampean karo aku tak kenali bapakku. Ayo mas. Tenan. Iya. Ibuku ayu, bapakku tur ganteng. Ayo, siapa? Ayo. ora usah dadak serak kesuwen, mulih Kademangan, Nduk. Ayo mas. Kang Mas, panjenengan Ono wau apa kok wong ayu? saking mriku. Kula ditinggal dateng mriku terus jenengan iku saking pundi? Aku ya saka omah sing kono to. Oh ngendaki jogloe ten mriku. Iya no. Awakmu kan ning omah kulon. Aku ya wayahe ngendaki sing omah etan no. Lah ning maetan kuwi enek sapa? Loh, lah jenenge Demang Sugih kok. Kok iso kok Demang Sugih bojone loro. kados kula Sapa niki sing gak ngerti, kurang pripun? Gedhi nggih sampun. Kok ayu ya ora kalah. Ngene lho. Karep kuwi awakmu tak Kula ingkang sowan Ndara Semar. lho. Kene. Abdiku Nggih, Harimurti nggih. wis ketemu goleki bojoku sing nomor loro. Lho sampun kula beto mriki. Lah ndi? Lah niki lho nanti wong mang. Rene. Ndara. Rene. Lah, Yo gawa rene no. Tak rukuno dadi sak omah. Ya, Krik. Wis kok tenang ae. Ngono. napa malih? Sanggup lho ngopeni jenengan masakne jenengan umbah-umbah. Ladeni jenengan kula niku nggih sanggup kok ya digolekne tanding mawon niku lho kurang pripun.
pun? Jangkrik sutradarane iki kok ndadekno aku bojo loro iki piye iki? Ngece. Wong aku ki kenyeh ya wis. Sampun, Ngene lho. sampun. Awakmu tak golekno ewang, tak golekno rewang ben ora soro-soro nemen ngono lho. Niki. Loh, Ndoro Demang. Wong ayu. Kene. Piye? Iki Dah. garwane jenengan sing nomor loro. Iki ya sing nomor loro no. Pundi, Pak? Sing pesen Grab pundi? Loh. Kok pesen Grab ibu Jakete sapa sampean gawe? Lah aku mbok gonceng kademen. Iki jakete sapa dicemot? Ndoro Demang. Wong ayu Liti. Ndoro Demang. Niki sinten? Loh. Ya iki ya Iki bojo. bojone ta? Iki mbok wek. Kita sing jenenge Yohana kae. Lah awakmu ki sapa jenenge awakmu sapa? Lah aku jelas Yohana to. Layak aku ora tau ditiliki belas pirang-pirang dina. Kaya ngono kuwi lho kelakuane lek wong lanang kaya ngono kuwi. Cemple kurang ajar cemple. Piye. Sopi jenengan pinarak lungi. Bosok. Ndoro Putri. Piye, Mbak? Ampun ngoten Ndoro Putri. Piye to, Mbak? Niki sing salah niku nggih Ndoro Kakung. Lah Loh. iya. Kok iso salah? Awakmu kok nyalano aku? Nuwun sewu mboten kok kula mbela sinten-sinten ten Oh, mriki. oh. Kula taun-taun nderek jenengan. Yo. Wong Ndoro Putri pun ayu kados ngaten lho. Lah jenengan kok nyambik. Sapa kowe? Lambemu sembrono. Wong Aku iki bojo sah. Aku dirabi karo Ndoro Demang iki digawa ning KUD. Jelas KUD kono ku lak dedek ta kono. sebelah iki KUD, KUA. Ya oh. Wis ngene. Aja geger, aja regejekan. Sing penting aku iso nyukupi awakmu wong loro. nggih Pak. Aku wis adil. Mboten sapura Ndoro. Ya adil apa ora? Lho yo adil no. Aku berusaha adil dadi wong lanang. Sampeyan milih apane? Aku Heeh. bondo donya. Bondo donya kok kabeh. Ya ta. Lah aku mek kok ragane sing wis Lah janjine jenengan pokoke apa-apa sing dadi dhuwitku ya dadi dhuwitmu. Wis, bene iki bondo donya. Lah kula. Aku Lah mboten usah. loh, Seremak jenengan. Pon. wis Tegese pripun jenengan? ora usah geger, ora usah rame. Dina iki aku mikirno nakku lanang, Kak Mase si Probo. Iki anake sapa? Ya anakku. Yo anake karo iki no. Lah ya aku ora tau meteng belas. Lah meteng ya apa? Aku steril, Mas. Steril. Mikire pripun to Kang Mas? Anakku lanang besok sing bakal nggenteni pelunggu aku dadi Demang ana ing Kademangan Pothok kene. Ya nggih wong putra namung setunggal niku. Nggih kedahe jenengan niku putra kantun setunggal niku disayang-sayang. Ya iya no. Lah kan hasil kasih sayang panjenengan kalian Ndoro Putri. Lah nyambik oleh apa? Wis to. Kok jenengan pele kok. Wis ora usah ngrembug iki bene to. Jarno engko lak yo modar-modar dhewe. Apa iku? Kowe nyapa? Tes pen. Tes pek kaya tes pen iki lho. Tes pek. Tespek. Aku soalnya telat pirang-pirang dino lho. Telat apa? Meteng. Telat iki ora melu ngaji. Ngene. Anakku lanang iki wis gedhe. Si Cemple iki wis gedhe. Nggih. Wis wayahe omah-omah. Wis wayahe rabi. Ya nggih pun wayahe rabi ning pun jenengan penggalih saestu. Yen tak pikir-pikir aku iki umurku wis tuwa. Sapa sing kate ngendani pelunggu aku dadi Demang? Yen ora putraku si Cemple. Bibit bebet bobote kadah dipertimbangne to Kang Mas. Lah ya kuwi sing tak pikir. Bocah wadon ngendi sing pantes? Ya kuwi tak rabekno karo anakku si Cemple. Ngeten. Laten ngriki Piye? kan. Nyapa kon ngetan iki? Maksudnya ngeten lho Ndoro. Ngeten. Oh ngeten. Ngerembak perkawis Kang Putra panjenengan. Menika kan ibunipun. Ya. Persetujuan saking ibu kan kedah
disetujui ngaten to, Ndara. Ya iya no. Lah saking ibu menika pripun? Sik ta. Aku iki dianggep ibu. Lho iya no wong ya bojoku awakmu ya wis dianggap ibu. Kula kok nyelak ngendikane panjenengan. Heeh. Oke lah. Nek si Cemple niku pun wayahe njaluk dirabekne. Terus? Anane jenengan napa mboten kesupen to? Loh. Lali bab perkara apa? Cemple niku lak dereng sunat to, Nduk. Loh, Lho, jenengan ki kok malah kok sik to? Cemple urung sunat. Cemple niku dereng sunat. Sik to Bune? yo dereng. Apa bener Cemple iki urung sunat? Dereng Kang Mas. Jenengan eling-eling priye? Jenengan eling-eling. Aku iki wis tau duwe gawe. Acarane sunatan nanggep wayang biyen. Lah iku sunate sapa? Sunatku kae. Kok iso sunatmu lho? Ukuran ngoten lho. Sampeyan niku enggak ada anak kok sampai lali dereng sunat. Lah aku biyen wis ngurmangsani, wis tau duwe gawe nyunat ro. Lah terus sing tak sunatno sapa mosok sunatku dhewe. Iku tak Joko niku sing sunat. Kok dipenggalih malih Kang Mas. Kabeh wis tak penggale, wis tak angen-angen. Ning ya apa? Si Cemple iki ya kudu lang rabi. Ning Pripun? dina Ndara? iki yen gurung sunat ya disunatno dhisik. Sampun kula padosaken calak sing top. Wis golek. Awakmu wis golek calak. Oh, sampun top. Aja kesusu Tenan ora? Temenan Soale iki. Cemple iki beda karo bocah-bocah liyane lho. Iki Cemple iki wis kotot soalé. Soale nek ra calak sing profesional iki Iki gak ngatasi. niki sampun profesional. Niki mboten usah anu di center damel remote tes. Oh, zaman saiki nganggo laser. Nggih. Oh, di laser kuwi sing teko doan. Nggih. Slicer tek. Lah kok kula sing perih nek kula dhewe Dewan. Kok ya kaya ngono. Kok ya kaya ngono. Bature Iki kaya ana ngendi anakku si Cemple ora ketok iki ning ndi? Jajal golek ana kono. Sing coba. Bendaramu Cemple golek ana. Nggih biasane lek ngeten iki nggih ten taman kali pacare. Wis, Taman Makam Pahlawan. sadurunge anakku. Sari, Loh. Ndara. Tante anak dhewe Kang Mas. Tante. Putraku, ala putraku. Kok iso? Kan niku lho mbok kene ae. Piye iki kok Kudu. ndi to? Aku tas ini. Aku tas tumbas sebelah ning kono. Iya, dari jalan-jalan. Mau batuku sebelah. Tumbas sebelah. Sama pentol. Sik to Bune. Iki ana bocah wadon loro ayu-ayu iki sapa? Koncone Cemple Kang Oh. Mas. Koncone kan cilik SD. Oh. Kanca taman kanak-kanak. Nggih, leres. Iki loro lek Cemple durung sunat, gaene adus bareng lho. Ya ora Ngene. Koncone ten Blumbang. Iki sadurunge anakku Cemple teko, iki tak wasno kok kaya iso nyanyi ta bocah loro iki. pinter niki. Pinter nyanyi. Apik-apik. Iso nembang. Bisa. Jenengmu sapa, Nduk? Saya dia Sekar. Oh, Dia Sekar. Sing siji. Kula Raras. Oh, Kula Deni. ora tekon. Wis waleh aku wisan. Udah pinter-pinter Iya. iki, Kang Mas. Bocah. Wis sikit atas sono iki, Git. Wis, Nduk. Bocah loro kok ayu-ayu, kok ora nomoni nom-nom aku biyen. Maksudnya Kurang loro ki kurang. Maksudnya kok nyanyi ngono lho. Saya coba Nduk nyanyi yo. Nembang. Nembang. Nggih. Kanggo lelipur. Engko nek pancene awakmu iso gawe senenge atine ning kademangan, sok nek sunate Cemple tak tanggap maneh. Ngoten nggih, saestu. Jam Kita berdua ditanggap di sini. Berarti lek sampai suara ditambahi anu inces nuli dari Oh. komplit. Dari komplit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Dok, di sini, Dok. Iki sane. Kula ingkang suwun sinuwun. Kang Sowan sinuwun. Kula ingkang suwun Ini ya Joko Kendil. Awakmu anane tekan. Joko Kendil. Iki duduk Joko Kendil. Lah sinten to? Joko Klenteng. Nggih, atas kula nika. Awakmu kuwi sapa? Lho, jadi ini atas nganu Cula. sunat. Oh, Sik. Salah. Git.
Lah, awakmu golek tukang sunat golek calak kok koyo ngene iki dapurane. Lho, iki sanes calak niki. Lah apa? Kula sanes lalake. Lah terus Lah kula mesti ngonteni. Gini. Rene. Nah iki lek sing nyunat anakku terus dadi apa to ya? Kula mboten Dadi gawe. Kula mboten sing nyunati. Lah terus? Kula utusan. Oh, asisten. Enggak. Engko nggih. Oh, nggih. Kono. Atasono, Prof. Lah. Kok iso ngomong iku mbok jelas kok gak iso ale. Adikane ngene iki ya aku dikon ngomong lancar aku yo malah gak penak. Sampean utusan teko ndi? Utusane sing salah. Sing salah. Oh, utusane tukang calak. Ngene ya le legowo. Awakmu tekono ing Kademangan. Kaya legoki dadi legowo siksa. Nek kudu lego. Tutuk. Dandalane yo ngene iki lego. Lah tadi dari Pak Bakti Kuncoro aku bulian. Aku asisten. Asistennya calak. Asistene salah. Terus. Kula mriki janjange aden nyunati nganu Demang. Kok nyut? Anake. Anake Demang nyunati Demang. Demang nyunatno disunati anake. Lho. Iya kene. Get. Demang nyunatno Anake. Demang nyunatno anake. Lah. Nek karo awakmu wedi yo. Iya, iku gambarane tak tunyu cangkemmu. Pun ngeten mawon Lek jenengan. Nggih. Ngriki kan madosi putrane Demang. Putrane. Sing kate disunat. Sampeyan tenangno dhisik. Tenang. Loro Pun tenang iki. Opine wis metu kok. Di Mas, Ning jero. panas. Nek ngono sampean perlu karo sing arep disunat. Arep mbok daftar sik, mbok data pira dawane, pira gedene. Opo iku? nyapa kok diukur pira dawane pira? Persyaratan teng calake ngaten. Persyaratan biasanya iku harga kok nyapot diukur dawa. Nah. Ngeten perkawis rego napa syarat-syarate niku mengke dirembang mengke riyen mengke rumiyin Niki milih ning nggih ada list harga. nggih Hargane regane pira ae? Jenengan tinggal riyen Niki Kang Mas. niki wonten sunat asam manis, sunat lada hitam, Aku iki apa, sunat apa sunat pisang coklat. sekedap Iki sunat duduk rumah makan ya. Kon iku depot ta ono asam manis iki. Maksudnya niku bonus Oh. makanan. Panganan. Nggih niku. Oleh bonus makanan. Bonus. Nggih. Terus regane pira wae? Regane niki lho, niki sing iku eksekutif. Eksekutif. Eksekutif niku klaim paling diparisangi ring niku mangke seminggu dicepet langsung dados. Sing VIP niku laser. Oh, Laser niku paling di 3 hari. Terus sing nisor dhewe? Ekonomi. Lek ekonomi iki Ketok gunting napa beso milih. Nek sini iki ekonomi ke bawah gratis. oh, Sing gratis. sing Niki pripun? Gratis saged cokot. Yo cetok malah dadi gawe niku anake dhewe kena rabies. Aja, ampun to. Nyapa? Nek iku dhisik tak cokot. Sik to. Akhire aku ra bis. Kowe iki lanang apa wedok? Sampe niki wedok. Iso dhisik. Niki kok tolong. Akhire aku lagi dadi wedok. Jenengan milih ki yo milih sing apik Kang Mas. Sing sae nggih. Sing sae pokoknya sing beda mboten sing di atas eksekutif ya. Aku kok katut awakmu. Pokoke aku sing beda karo wong liya. Aku mau dipadani karo wong-wong sing ana Iki kene. Ndoro Demang lho. Pelayanan istimewa. Jalukmu pira regane pira dibayar karo Ndoro Demang. Sing dereng ngeten nggih. Gini ku. Ampun niku nggih. Ya wis, aku milihku. Pokoke sing apik. Yang penting bocahe pundi? Ket Kula padosan iki. golek ono bocahe. Nek Yamin iki biasane bak delik lho arek iki. Apa? Bak delik. Bak delik. Apa to? Iki lho delikan iki lho. jajal sapa ngerti mang mari dolanan karo iki mbok dikongkon goleki pisan Nduk, sik coba golek ono, Nduk. ayo digolek iya tak pamit dulu ya Ya. assalamualaikum Waalaikumsalam. Ku arep ning ndi? Iki melu goleki. Kok ya iki lek roh wong wedok iki Mas yo sanggulan iki lek roh wong wedok ayu. Bahaya iki. Mari sunate kae lho. Lah
Wis. Lah nggih. Penting Niki sedaya sampun. Sampun. Perkara rego sampun dil-dilan. Pokoke nganu kula Kula ingkang sowan mo. Kula ingkang sowan mo. Nah, iki lho anakku. Tenang ae. Kayak bolane sing apik lho, Kang Mas. Kene nggar cemplek. Sayang, ini sayang. Salah to, Kang Mas. Lah iya. Niki sing disunat. Utuk Sing pundi? sing iki lho. Lho niku mboten bapake to? Iku sebenarnya Bapake piye to wong kuwi anakku kok ya? Romo kalian ibu Iya, Nak. enjang kapan kula badhe dinikahne. Kula pun siap niki calon mantu jenengan ya sayang ya. Iya saya Yo. udah gak sabar tahu. Wis nyewa dekor urung? Pripun? Piatuk ya Allah. Iku apa anakku batunya iki apa? Tenan niku. Baru apa nih? Lah wong dhek urung sunat kok kesusu arep njaluk rabi kuwi lho. Sapa dereng sunat? Sinten ingkang dereng? Awakmu kuwi lho. Masa Allah. Berarti saya blunus. Dalam. Pripun? Awakmu ki mosok ya ora krasa to, Le? Wis enek bedane apa urung ngono ki mosok ora krasa? Aja kepikiran rabi dhisik, konokane ki diopeni dhisik. Mosok ora krasa sayang. Sampean durung sunat. Putri. Iya. Jane ya wis. Mosok numbuh neh. Awakku iku ya ngono dadi anak iku mbok ngrungokno wong tuwek. Pripun? Omong-omongan iku mbok digatekno. Layak. Dek ngenane tak pap kok ngene tok. Lah Ya apa mbok pap barang iki? Maksude Ki lek nurun bapake ya kaya ngene iki. Wis, Pak, Piye? ibu ingkang pundi, Pak? Ibuke kula sing kandunge pundi? Ibumu kandung iki. Lah terus Sing iki gak walon. gak Nyapa? niki ingkang jenengan gonceng lan Surabaya ndek mben niku. Kok ngerti awakmu? Sing ning Surabaya ndi, Le? Alah. Ibu jenengane sampean kok saged kok gadah ibu sak omah rukunne pripun? Lah aku lek pinter-pintere bapakmu to sing kurang ajar. Lah wong yo Demang kok. Niki kabarane sampean. Iya. La ilaha illallah wong pitek ngerti lanang wedoke mosok sampean wong kok. Dhisik pas Mangsaku. pas mendem teman. Berarti sing niki ingkang nami Deni Yohana. Iya. Sing niki Deni Yoharam. Dadi iku Kiliti. Bu, pangapunten Bu nggih. Litiana. Ngerti ora? Kertas. Litiana. Wis ora usah dibal-balani. Liti Yana. Mbak Yana. Sik to. Kon golek lakon meran aku kurang ajar. Berapa apa? Pangapunten Bapak. Sutradara kurang ajar. Kon niki jelase pripun? Wis, ngene, sayang. Jebul aku urung sunat sayang. Ngene. Sip, Prop, tolong Prop. Santai, Mbak. Iki Lah aku tiba-tiba dihapusi to. Ora. Lek dihapusi ora. Api rapi yo. Tenang. Ora nek dihapusi. Iya, Mas. Ibu, Loh, iki ibu lho kok diceluk emas. Piye to? mantu kurang ajar. Masalah. Kok celuk emas iki lho. Kok Mbak Kakung mbok celuk emas iki lho. Ngene, Pripun? Sesuk tak dadi hansip ya. Cemple Dalam Pak. perkara rabi gampang. Nggih. Jodohmu wis ana. Sono, Le. Heeh. Tapi Ning kula nyuwun tulung setunggal niki mawon. nyapa? Apun ditanggamne dagelan toprak jeruk niki. Lah napa jamari saya Lah ngene wae genah iki jelas genah. Lah piye lah? Lah genah. Oh, setelane ning kono to. Ngene, perkara rabi gampang. Nggih. Ning awakmu urung sunat. Dina iki arep tak sunatne dhisik. siap to? Wis siap sunat. Sampun siap. Nggih pun. Lah, Niku talahe siap. Lah talahe sampun siap niki sampun siaga rungok iku marare kene. Untumu wis ora rata iki aku. Biyen Pun, anu, Yes. Dora Demang. Nggih. Dipun siapne mawon niki cemple dipun sunati dinten menika. Heeh. Ayo. Ayo nonggo. Lengkap Den. Sak blangkon. Mosok ajenge karnaval. Jare Mbak Siti Voli. Nggih sing cedhek. Wis, saiki ngene. Du calahe tekakno. sampun siap. Saiki wis siap. Anakku jangan. Ayo ya kabeh dadi seksi. Ora balik. Siap-siap. Ora mbek.
Jawabane apa? Oh, rambe. Salahke teko. Mas. Lek geger mburi Mas. Iki calake. Sabar. Iki campur sarian Mas, ora sangan. Aku dulure ndek gawe Mas. Sampeyan iki endi Pak sing disunat, Pak? Ya iki sing disunat. Longgo Dik. Sing tata. Sarungan sik, Dik. Digawe sing apik. Hati-hati Dik. Sunat iki hati-hati Dik. Balik. Lebok-lebokne sikilku. Kok yo melu sunat iki? Iki sunat umur piro Dik? Umure sing piro iki Dik? Iki umure 30. 30. Heeh. Iku carok. Iki calake Den. Gegeti wong. Sabar awakmu sing sunat sing sabar. Dijamin apik. Sabar. Calak apa tukang pencet? Ora balik. Ora balik. Nek ulone Sik. Wonten apa? empane kaya tari ular. Wonten apa kok angel? Alate anyar Dik. Oh, nggih. Ora balik. Ora balik. Lah kuwi asistene. Ora balik. Gak. Aman. Mas, sunat Dek. Blayu. Graji Pak. Iki digawe apa? Gawe apa iki? Iki digawe graji sikil meja, Dik. Oh, engko lah sampe goleng-goleng sampe disunat gak pas konoane ning pas kentole, Dik. Cawake medeni. Ora balik. Ora balik. Mati kowe. Rambe. Mas. Sik. Get takonono. Sampeyan iki calak ta tukang mebel sih. Katut, Dik. Weh, bapakku katut. Iki digawe apa? Gak digawe apa katutan, Dik. Oh, katut. Katut. Lho, Dik. Paman Feng, mboten Paman Feng. Sabar. Sik tata kurang loro lah. Aduh, Dek. Aman. Diobati, Dik ya. Yo bati mawon, monggo. Gawe obat sulu silia mamit. Pali. Sulfanilamin. Sulfanilamin. Mamit apa? Sulfanilamin. Oh iya. Kon request Wes tuwek Dik iki, Dik. Suwek, wis tuwek. 30 umur otot berarti, Dik. Iya. Pak. Lho. Nyapa. Sabar, Dek. Guntingmu iso kaya tang. Oke, Dek, Mas. Iki engko katoke di krek. Oh, digenyuek katoke. Langsung diguak deh. Iki apa tunggale sing diketok del. Ora balik. Santai. Gunting Dek ya, gunting. Hei. Ber. Sunat. Mas, ora loro. Dipati rasa, Den. Sik to. Bu, tak mau ngirene yo. Piye? Lha iki arepe sunat apa ngethok bonsai? Iki calake. Oh, Miras ngirus tukang kebun. Damel napa, Pak? lho, iki jaluk gunting apa jaluk sing apa, Dik? Lah wontene Jaluk sing cepet. Cepet mawon. Sing beda jare. Sing beda. Oh, anake Demang. Sunate kudu sing beda, Dik. Aku mau kaya wong liya-liyane. Oke, Dik. Siap, Dik. Mati kowe. Pak. beda. Oh. Bah, iya. Ora.
Ora lara. Ora balik. Hei, Aman, Den. Aman, aman. Mas, aja wedi, Mas. sik. Ya Ana apa-apa, Mas? Apa sik. Pak, sik. Ini salah ini. Aja wedi, ora loro. Perkara loro niki ora. Ben kenek digo cerita anak putu. Jarane jaluk sing beda, Dik. Sampeyan ini nyunat apa arepe nyemplot obat nyamuk? Aida sedatif. Sampeyan jarane jaluk sing beda, Dik. Iki kok kena. Kenek nggo cerita anak putu besok. Sensor lho, Pak. Ora. Mawon, Den. Kamela nyunat kok gigi gitu. Jekeli. Ora balik. Ora balik. Apa ora loro. Sik. Wis alhamdulillah, wis. Loro kagak. Gak loro belas. Gak loro belas ya. Apa ora loro? Alhamdulillah. Ora loro. Gak iki nyapa? Belas gak loro. Alhamdulillah loro. Sing kene lho. Kenek mbok Pak. Sampeyan kebablasin lek ketok. Pak iki Pak. Gua aku sing glujur sak gedang gua ambu deh. Waduh teh gedine. Kleru. Urung disunat. Iki lho Pak. Sesampean sing tenang Nyantai deh. bismillah. Ora sambut takbir deh. Bismillah. Wis. Tunggu deh ya. Tenang, Den. Aman, Tem. Nanti Sabar ya, Le. Iso bentuk-bentuk, Den. Tenang Masalah aja, kamela Den. sunat melok geringingan tau. Pak. Duh. Ya menika ada pembalap nomor 1. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok murep lho napa? Yo. Masalah. Iki apa? Kancane. Kancane iki yo. Bentar, Cak. Kok bentar, Cak? Ono apa, Cak? Kok Waduh, Dek. Saro bong. Ndas sing gedhen ndas sih. Iya, ndas sih. Aku tak geraji. Ngono ke. Aduh, Den. Sik to. Sunate iki ora apa-apa. Lek kebule sopan Pak pas ini motor. Pak, salah. Iki wau anu disunat angel, Pak. Emang murep Pak. Angel deh gede. Ini. Kon manual, Pak. Manual. Orang balik. Orang balik. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Sik. Kayak nopo? Malah kunci. Nopo? Masa tetet are ulah. Ya sik ngene, Dek. Lho, gak ngono ta iku rek. Dikondisikan angel, Dek. Ketok angel, Pak. Anu ketok boten jinak niku, Pak. Tenan. Jenengan jinakne, Pak niku. Kecepet bangun dhewe, Dek. Sorry, Dek. Oh, lah calahe matane PC. Bismillah. Orang balik. Wes. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Obate. Oh, diobati sini. Obate. Obate, Mas. Ben gak lara. Obate deh. Nggih. Sulfalinamid. Lati rasa, Pak niki. Lati rasa, Dek. Rasane mboten lara. Iya, Dek. Yo, apa itu berarti? Niku mboten ndase sing dhuwur. Padha ndase deh, gak apa-apa, Dek. Kuwi panjenengan meresap kok, Mas. Alhamdulillah. Saiki wis Aduh. Dek. Wes. Gimana, sayang? Sampe damel lu enggak mau, Den. Lho. Lah kok iso nyelot dawa? Kegedean ndas, Dek. Pak, Gimana, Pak sayang? salah. Bebek. Apa, Dek? Jis, enek iki, Nduk. Niki mboten saged dilongi sekedhik to. Gak kena, Dek. Kuwi tak cor pisan, Dek. Gak kena dadi. Tinggal ayo, Mak Sogong. Alah keri. Yo, Dek. Apike surat gonku keri-keri iso mandu-mandu, Dek. Aduh. Kok iso melek koyo ngene to? Bu. Dek. Bu. Bu. Bu sing ndi? Bu Gundal karo Bu Gondrong. Seto, kok Bu Gondrong iki lho. Lah iki Bu asli, Bu wedok. piye, Le? Iya, Le. Aduh, lemas. Lemas? Aduh, melek. Loh. Sayang. Apa, sayang? Lah, yo ngene lho. Berarti kamu itu butuh di sampingku ya, sayang ya?
Kok nek anu karo wong ayu kok iso beda ya? Iki obat ulusilinya Mamit Dre. Susul lamit. Salah. Dalam. Dinten niki tasih wonten jadwal mboten? Aja deh, aku ape iki ape ngetok glugu deh. Sampeyan ampun salah. Mas, sampeyan iki salah kok tukang graji. Oh, loro-loro deh aku deh, campur-campur deh. Niki sing nyunati Donald Trump niki. Ya niki Wes, ngeten. saiki ngene. Rene anakku iki ibune Pak Calak matur suwun iki wis disunat. Dina iki langsung arep tak rabekne. Aja langsung digawe, Dik. Lho, apa ora kena langsung digawe? Lah Biasa enggak kena gawe apa Dik iki? Ora kena digawe. Enggak kena. Urung kena. sesuk. Berarti urung kena dirabekne. Urung kena dirabekne. Iki rabine ngenteni 6 tahun, Dik. Oh ya wis. Kowe Kesuwen. ngene, Nduk. Lintang, rekne awakmu urung tak rabekne karo iki. Awakmu tak ramut dhisik ya, Nduk. Janane. Ma, Duh, Rama. Nyapa? Jarine Pak Calik, Pak Calik. Pak Calak. Jare Pak Calak ngenteni 6 tahun kas. Heeh. Lah iku lek sampe tukul jamur. Enggak, Dik. Masalah iki mau mbakmu angel, Dik. Ndase ajur. Tidak mungkin niku sae, Mbak Cala. Apa? Kula sing daftar terakhir, Pak. Ya wong nyapa. Daftar jenenge lho. Apamu, Dik? Loh, kok tulisannya glugu, Dik, ketoke, Dik? Piye to? Wis rabeno ndak apa-apa, Dik. Ndak masalah. Ki rene Sing penting padha mlakune, Dik. padha mlakune, sing penting padha senenge bune, kabeh ayo disekseni cemplit tak rabekne karo Nduk Lintang. Tenan. Alhamdulillah. Seneng ya Mas ya? Gak, yo berbengi kitok sesuk ora. Etok-etoke seneng awake. Lah sing wedok mboten disunat. Lah usah, Dik. Nyelput, Dik, Dik. Enggak kena, Dik, Dik. Iku lho, iku calak iku lho. Apa sih? Warok Madura. Warok. Kena warok apa Madura? Warok campur Madura, Dik. Oh, Bapakku Ponorogo, ibuku Madura, Dik. Oh, dadi ngono. Iki aku njaluk, Dik. Apa? Rumah kon maju rene, Dik. Tuh, Pak Joko. Arep sunat pisan, arep sunat pisan. Bener niku sik Joko tapi ya aja disunati neh. Foto. Oh, foto. Pak Joko kalian Bu Siti. kalian Kang Sunat, monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ngaturaken Bapak Joko Katok kolor. Ibu Siti suwi ngaturaken Bapak Joko kalian Ibu Siti minggah monggo. Suwen kok. Dan juga sekalian Karang Taruna. Kepala sekolah iya, Pak. Teman-teman Karang Taruna, monggo. Monggo. Kepala sekolahmu dijak foto pisan. Pak Joko, Bu Iki Siti. kok mati, Dek, gak metu, Dek. Apa nih? Ya wis kena wis. Adek. Lagu Graji Mesin, Dek, ayo, Dek. Lagu graji mesin lagu apa? Api, Dek, Graji, Dek. Api tuku entek duite Iki mosok properti ya tuku anyar. Anyar, Bos. Iki gara-gara cemplit tok kowe njaluk lakon iki. Monggo, Pak Joko. Kalian Mega wonten panggung. Untuk sinarengan. Mas. Lah, Dek. Ring. Sini Kakak. Agak pergi. Kita foto bareng-bareng. Dek, kene, Dek. Mbak Lintang Joko. sini semua. Ingkang dipun sunat menika, Nggih. Sampun, Nggih. Sing adike derek. Derek, Mas. Didaftarne bisa. Lah kok, Dek, kok. Ya, Sini, Dek. apa? Sesuk ben, Dek. Ben agak meneh, Dek. Kita foto dulu 1 sampai hitungan 1000 Pak Joko ya. Ya, tukang fotonya. Ya, 1. Coba buat Oke, kalau sudah di atas panggung, Ibu mohon izin, Bapak mohon izin. Kalau di atas panggung itu guyon maton ada persyaratannya. Syarat nomor pertama apa, Dek? Pertama nyanyi. Oke, kalau mboten nyanyi, mboten kerso nyanyi, syarat nomor kalih, Bapak. Kedua joget. Oke, kalau nyanyi, Tapi joget niku capek. ya. Nyanyi Terus joget nanti capek. syarat ketiga, Nyawer lah niku lho koyo mae lho. Nyawer. nyuwun lagu nopo Mas Joko? Kakak, minta lagu apa Pak nyanyi sama Om? Oh enggak. Alah, Wes, nyuwun lagu nopo kula manut?
Napa lagune manut Mungkin kula? kesukaannya apa lagunya? Apa lagu sunat? Lagu sunat. Tel. Mas Joko, lagunya apa? Mintanya apa? Manut? Mungkin lagu Kesukaan lah. Pas karo Nggih. Lagu napa? Manut manut lho. mawon. Oh, manut. Oke, derek Ya, kalian Kak. guyon maton. Adik Lintang, Nggih. kamu nyanyi di sini, sebelahnya Ibu sama Nggih, Pak Joko. sebelahnya ibu kalian Bapak ya, Joko nggih. siap. Lagunya napa niki? Manut Cahayu. Oke. Oh iya, siap. Kita hitung Pak Joko, ini nanti kita hitung sekitar 15.000. Yo, potong hitung apa kosong 15.000. Iki Lagunya apa dong, Cahayu? Denok Mas. Oh iya, siap. Oke. Ayo, bareng-bareng masih bersama Guyon Manton bersama Dek Lintang Kairo. Pak Joko situ dulu, jangan sampai turun. Kita videoin. Kita joget bareng. Joget bareng dulu nggih Pak Joko. Adik. Joget ya. Guyon manut. Guyon awan. Guyon lagi. Ora bakal mundur, ora bakal Terima kasih. Sayang. Wah, bener juga. Terima kasih, Bapak. Ya, Matur nuwun, Pak Joko. Terima kasih, Adik. Joko. Terima kasih. Salim dulu. Adik. Oh, waduh. Pinter juga iki dolen iki sing cilik iki. Yuk, bareng-bareng aja masih bersama teman-teman dari Net Song Guyon Maton. Kita langsung ke sini semuanya. Enaknya gimana? Adik siapa dulu? Kita pedot dulu aja ya. Oke. Kita pedot dulu aja. Ayo, Mas. Oke. Pedot sih aja. Minor. Sama Indah sama Anu sini. Yuk. Artis-artisnya Guyon Maton yuk kita maju bareng-bareng. Aring-aring diakar gedang campur sawi sampai kering mulia iso mikiri. Timbyang bareng isun padang. Yo, abokang semok Cacing tata yo. Saya diterusnya ora? Terus. Sapa kok ngerone? Sapa? Dipadane lah. Aku pas nyanyi ngono dipadane. Mari berono kabeh. Mari berono. Piye? Ya pokoknya rada diundurne. Mundur. Undure. Pirang meter, Pak? 3 meter. Kakean. Mundur. Rada mundur kabeh, rada mundur. Abokang semok. Abokang semok. Alah. Masuk. Ben kabeh kena giliran. Yang lanang siapa ora? Sing guri yo melu, sing guri melu. Ora iso. Gua pengen awak. Abokang semok. Abokang semok. Loh, tangannya gak oleh mandek, kali lho. Loh, tangannya di atas. Tangan di atas. Ada putih malih Mbak Minto. Ngadek kau ayu. Tangannya di dhuwur. Di atas, terus. Rambut Wes ya, Pak. Puter beli ya. Loro, Indah Kartia, maju. Indah Kartia maju. Gendena, ini lagune Bocah Gunung. Iya. Yuk, 3, 2, 1. Abokang semok. Abokang semok. Ya, Niki nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng Sang para rawuh. Anamung semanten lan mekaten kene kula sakajeng saking paguyuban campur sari Guyon Maton Kak Percil CS keparang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos muga
pungkasan mbok menawi wonten kalepatan kawula sakadang nyuwun agung ing ses samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Kula sujud asnya Kula kolis iksan ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisan sugeng pinanggih sanes model kadya sesanti sang bejo-bejane wong kang lali isih bejo kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.